sang soyo talu araras abyo lintang sorote kang gumadhap tisti sonyo madya ratri lumrang gandaning pus pita karang yaning budyani ro sang dwijawara mbrengengan manungsong sarining ke maling raga maling sukma sekti wanci beduk golek wong kang lino njupuk bondo sak warnane yen dadi menungso iku yen wani aja wedi wedi marga virus corona uripe do ngawur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ora wedi karo dosa apa meneh jamane saiki kabeh wong pengin mulya aku ya gumun karo kowe to Mas. Gumun piye Dik? Dik maling raga ngene lho Kang maling sukma. Aku karo kowe iki rak jenenge ya wong urip. Seprana seprene ya dadi wong keserakat. Dadi wong melarat seprana seprene. Luweh-luweh tanggapan ora eneng. Hane aku karo kowe ora gawene maling terus piye arek? Ha iya. Aneng ya aku sembodo. Harpo aku maling kae ora tanggung urip dhewe ning aku mikirke kabeh sedulur-sedulurku, kabeh para kawulaku. Abi iki terus maling nggone sapa ya? Sing do sugih kira-kira ora do tau dene weh iki sapa ya, Truk? Truk dengkulmu iki ora eneng petruk kene iki. Enenge maling raga, maling sukma. Ayo ora apa-apa barang ya. Sing dienggo media nek aku karo kowe to, Kang. Nek wis aku karo kowe wedo ngene iki terus iki jane aku karo kowe duwe tujuan apa to Kak? Ngene, Dik. Adikku sing tak tresnani maling raga, tak rewangi aku maling ku mergane
ana virus corona sing ngidapi-dapi kaya ngene iki mulo. Ha nek aku ora nyambut gawe terus piye? Ora. Mongko manganku boros udutku ya paling ora jarum super. Lho, ji Samsu, lho. Terus aku arep golek sapa arep jaluk sapa? Mongko tanggaku ki ya najan to kaya ngene ya ana wong ewuh, lho. Mula aku krungu kabar iki ana ing dusun Randusari ana wayangan. Ning wayangan kuwi pandonga nyuwun marang sang Gusti Kang Agung. Muga-muga COVID-19 sing mapan ana ing Nusantara kuwi bisa enggal musna. Satemangsa padha kerja kabeh, padha nindakake kewajibane meneh kaya uni-uni ra ngono. Ha iya. Ya kuwi sing tak jaluk. Kang ya. Iki mau najan to. Bleger iki dalang Randusari ana ing sanggar gleng iki nganakake panyuwunan kaya ngene iki ya kasing doyeng kuyung. Lah iya. Ya ana sing nyengkuyung utamane Kang Winengko ing pakrohmatan penyane Bapak Ki Haji Guna Tali Cindro sing lenggah ana ing Jakarta. Dasare yo penjingane dalang duta budaya Jepang dan Eropa. Wah, ya. Iki bengi iki sing nonton okeh ya, Kang. Lah okeh. Kok suaramu ora kaya ngayog jan gong aku wis. Pilih ngene iki kok Kang wong iki duwe jati diri dhewe-dhewe. Lah ya. Rasah niru-niru. Syukur nek iso niru ki plek nek ora plek ya ora usah. Mulane kuwi aku duwe jati diri dhewe-dhewe ya, Kang. Sing penting aku karo kowe Bagas Waras. Ayo iki sing arek nyolong nggone sapa? Lah ora gegendhiket lho ora iki. Engko jam 12 rampung. Tur iki ruwatane durung rampung ra ya iso diseseli kaya ngene iki. Lah iya. Wah, iki okeh sing do. Buka ana ing live streaming. Mas Kadir Sunar. Oh iya. Yeah. Keh banget iki nek diwaca iki ngentek ke wektu. Yo, iki Muhammad Wakib. Yo. Rage. Iki. Ana kuwi grup Anggoro Manis. Cerew ngelali. Cerew iki ya to, Kang. Cerew. Lah iya, cerewu, cerew. Kru. Oh, lah iya. Kru aku ora semaca kru. Lah iya. Nggih, nika Pak Gunarto iki live streaming midhangetaken nggih matur nuwun. Iki ana meneh ngapunten menika Pak Gleng badhe nyuwun lagu mboten saged niki benjang nek nanggap streaming mawon. Nggih, wayangan matur nuwun live nggih streaming. Nah, nggih. Matur nuwun iki saking CWI Karangmojo sukses Pak Dalang. Oh nggih. Saking Sutar Randusari PKR sukses Pak Dalang mugi saged kasembatan amin. Kata sangat, niki saking Kalimantan nih penyanyipun Pak Lili, nggih selamat, nggih kata sangat nih, wah wis, iki Jumakir OTW, oh, Pepadi, Jumakir OTW, iki Mas Lasino baru, oh, nggih, matur nuwun, muga-muga sukses, Rahayu Slamet Randusari, oh, nggih, matur nuwun, ah, wis tak waca iki nek waca kentekan wektu, yo. Nyolong. Iki arek nyolong bandane sapa, Kang? Ning aja nyolong gone dalange sing agi mayang lho, Kang. Oh, wani nyolong gone dalange sing mayang ayo. Tedhak pitu turun pitu sengsara terus. Wah, medeni ya, Kang. Ya golek wong sing sugih, Kang. Sing ngeneng kene usahane ora tau dana weweh ya. Kayak gini wong manca kayak Kang. Sing dodol televisi, dodol apa kayak calang wae Kang. Ya mlaku alon-alon ya. Ya Dik ya. Ya. Mlaku alon-alon. Aja nganti krusak-krusak ndak krungu wong. Oh. Oh. Oh.
linan lini sang soyo lali, sang soyo lali. Hong hong. Wah iki genah cara-carane anu kang iki ya gosek. Iki kok mobile pirang-pirang ning ora tau dono ya kang. Kapan ya arep dono kang? Ayo tunggu wae. Nek iso colong wae. Iki metu kene lampune pateni sik ceklik. Terus metu sisih pinggir kono kae. Bojone enek. Iki wis wae. Nek bojone enek engko njaluk wedang apa-apa wae. Ayo kang. Yo alon-alon digliyaki ya kang. Fansa kaya tak jolong. Iya. Nek, ana bojone piye? Aja nganti krungu kok nek ana sing wedok. Kowe lho sing tanggung jawab lho Kakang Sukmo. Lah iya. Ungake dhisik. Kok ora do mangan-mangan ya? Urung rampung ya. Poso. Aku sok kulat kowe kaitan ya. Iya. Mlebu lah kaitan. Wah, jenuh lawange kita nggon garas ini. Mengop banget lho, Kang. Lah iya. Ayo delone lho. Wah. Apa dileboni wae ya, Kang? Coba ya, Kang, tak rabane ya, Kang. Lho kok mambu kaya ngene. Ah, putak kang dae. Ah, latar. Ana wong penak-penak turu. Lah kok ana wong sing ngogrok-grok telak. Ana tengah bejuk kaya ngene orang ngidung orang sungsut. Wah, aja mlayu dadi pangane Bathara Kala. Kang Sukmo, lek nganti digagelak ada buta kae terus piye, Kang? Ayo we mundur ngono. Kae ana. Kaneng pawon ayo dilik ning pawon kene we, dilik iki sajake. Nggone dalange wayangan iki. Wah, mburi kemutuk apa olah-olah ya. Wis mlebu kono wae ben aja roh buta iki. Ya, Kang, ayo.
mlebu ning gone wong adang kae. Hei, kowe cah ngendi dadi mangsenku? Sampeyan iki napa Mas? Kok mriki Mas? Ngapunten, kula niku duyak-uyak buta nika. Pun niki lagi adang niki mengke nyengkake. Mengke selak dolendo nyambut gawe rampung. Nek mang rampung gek mengke gek ingkon. Oh, piye iki? Wah. Eh, mangsanku wah mlayu wae. Wah, mancal dandang. Mas. Mancal dandang. Wah, sampeyan ra tanggung jawab. Ayo neng gone wong adang mancal dandang glimpang. Ya. Yen ngono sapa sing adang mancal dandang ing glimpang dadi mangsane Bathara. Heh, nyawang dipangan aja mayu. Lek kepangan buta kaya kang, terus anak busa bumi ya kang. Waduh lagi ya ciloko iki di awal dia dadi maling malah duyak-uyak wong, duyak-uyak buta semono gede nih. Dilek kaya sajayono carang lah kaya mlebu ning carang kaya wae ora ketok mesti. Oh iya kang, ayo kang bunggon carang ya kan. Oh. Panganku mlebu ning carang welah iki kare nutup buri ngarep buka lebok keneng cangkem karing gaglak. Weh, tak gaglake alon-alon. Buntet kene, terus iki ngene leboke cangkem. Lho, kok ora eneng? Oh, kencang alu. Malah ora ana luput. Halah. Ya, sesuk yen ana wong kang ngetuki carang, grejeni carang ngetai pring ora dipecah dadi mangsane Bathara Kala. Gus, menyang endi pangan kula? Salah rewel dengkul mura kah enek wong ngedeke omah iki nyemplung kono wae. Wong gawe omah. Lah kok wis pokoke kare nutup lawange teplek-teplek. Tak jujuk nyang jero mlebu bledeng. Lho, kok selo? Lho, bocah
Oh, metu nggon dhuwur nggon tutup keong. Ya. Sesuk wong ngetek keong mah ora kaya tutup keong dadi mangsaning Bathara Kala. Woi. Nyanti kang, awak itu tetap jadi pangan yang buta kaya kang terus siye, beb, wake malah nyikor cangkem, piye kang? Yo wes, ayo jaluk pengayoman dalang singa kimayang, ayo jaluk pengayoman dalang iran dusari kaya supaya nawi diayam tentrem sangat tidak dimaksa nikol.